warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa dengan channel Mania hari ini. Bantu triku blowing dewean Aris ndelok mobil ama buruk. Pak Aris ngarit. Iki mak arep gawe. Entol. Carane piye aku yo ora ngerti. Yo entol. Ting. Anteng terus. Ate ngene. Yo. Ora iso binder. Alah, kira-kira dibodol kok binder karo. Tung koyo apa bodol. Yo. Nek iki toko yo bunder yo. Nek bunder yo nganggo sendok wong kae, Cung. Ya ning kisaran. Weh. Are ora bakul cah. Iki jane sapa yo numpak motor sampai kaya endol-endol. Amit-amit. Kok gak alon-alon gino, enak wong katisen ngene iki. Lah ya ni cah. Baut ngetrek tenan. CC ya kayak batul. Yang ini kira ya, bundere kan dia. Adek suwi yo. Tambange suwi. Apa ya? Oh, kudunya ditutup mas ya. Aduh, udah saya gatel. Rasa ditutup. Gak bisa bunder mas aja. Ya. Tepet. Tepet. Iya, ndak tuku, tuku. Padahal anu banyune mulak malik. Nanti kambangnya suwi, Mas. Mulai dewe, maknya mulai engko. Letok. Nah, kan enggak gelap. Sabar Siti, sabar. Testing, testing. Suwi ya, Mas, tambangnya. Wah. Belum seberapa. Anu, iki kena iku lho, kena jelantah. Alah. Engko sing didihno. Menawa jalak ditutup ya. Wis. Suwi dan. Ku mau apa suwi? Boleh suwi ya. Suwi berarti nek munggul ki ora iso bunder le, ora koyo baku. Nah, sing penting kira-kira dipangane kok bingung. Engko nek adem dites coba. Mantap koyo bakso granat ora. Ijane enak sini ndok puyo enak ya ndak? Heeh. Ndok puyo. Mama. Marah yo po. Kolesterol.
telak wedhus. Kamu mangga ndeleng mriku. Dindingan terlalu nyerang jambu. Ini orang loro, Pak. Dek sapa ae nang pemakaian? Bojone Antono. Di Sumiati. Iya. Ini Aris, Pak. Adune apa ae ngono, Mak? Dadi adune kono ora wis. Ya Allah. Anggar gak mumpul iki urung mateng. Ruwet ya enak tuku. Tangane diblungsung ini. Ini dibungkus. Kolis ketoke karo nang adi kok. Kok kaya kemasan ya? Kok ini Mbak Putri kan yang gaya yang ini di Bening. Antara kata orang. Alah, ini Umi. Entah kok. Aduh, pegelih. Pak Eris Raduyan. Ya, Pak Raduyan. Sekarang cek nih. Sudah. Bikini pental, sudah selesai. Tinggal bagi-bagi. Ini Sami lah. Itu dari ini memang Mbak Sami. Bisa aku bisa utah kok sungkan dan ini kalau bisa kiri ya gedok. Mana bu gedok pasti kalau hilang deh ya. Ya selesai tugas u. Teh baca baca. Nis. Ya kok sabdiri berbedang ya kok nek wis nek iki bakal kate mateng ya mateng tapi kan iki medak mah aduh sudah mateng sip piro wis sak menae niku nek nek mangane wis mangane sesuk hei mangane sesuk dadi dikok ndingku. Gak dikau nunggu kah? Gak. Kalau dikau lupa selama hati. Wis, ngantik rene kah? Ngantik rene lo gak hati tuh. Wis bar terakhir kok. Pak Silani Mbak Sami yang merangi. Detik-detik terakhir. Sudah mau selesai. Wis pastikan nih kah. Tak bagi-bagi nih. Gede-gede ya. Iki dodok nek tutuk rene iki derene ae lak. Iki kon bubuh kono ya ora apa-apa. Ae lah, dene ra pangan. Lha.
Kok sendiri daging dewi-dewi kok. Sidik-sidik lah dikei. Sing ada ya ora mangan ora enek. Kemarin esuk nek mulih. Are ya iku ora. Ya jari. Tapi itu udah titik deh. Kayak sama gawe paling lain itu masang goreng, goreng. Aku suka ini radoyan. Pak Am doyan ya? Doyan ah. Mbak suka radoyan. Itu kono arti mati di nane tek. Ya Mbak Ramo, ya enggak. Karena aku nek gak Mbak sama Ramo aku mau lem gak ya Pak Pitik Am. Kono rawuh Mbak. Asih Pak. Wong telu iku nilis. Nanti Mbak Pan. Wis mateng. Tak ngewangi sami Mas Pakno. Ngoroni barang. Kau usah nganggo tutuh ape. Ngoroni sami kan. Oh lah lah. Tak umpre gudik lho supaya ra. Ini kapane miyel? Kuwi balungan, Mbak. Ya Allah. Kok sampe sampe kayak ngono. Tapi buat saya cek nengok neng, memang dandangnya satu orang. Dua sok banyak bocah pegawai kok tangan. Gak iso lagi. Oh dia tadi dulu plastik terus prototin ini yuk, di tinggal ini. Oh gelepung kok dia tadi plastik leh, terus prototin ini, tak masuk. Yes, dulu mau tanya, orang di barang mau tanya. Wes nang ngendi kowe anggane kenae mangan dhewe kok ora ana banyune kok wis tangake roli wis bar banyu ngene sakniki wis guys cukup sekian nek dari iki tak cukupi videoku semene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa dengan channel yang berikutnya. Jangan lupa di share, like, komen, share sebanyak-banyaknya karena bar mangan bakso wetenge marek wis mung pipil karo wis mangkok.